Gegere loro. Jam loro pemirsa. Ki mang mantuk to kanggo niki Nara cukup Dik Dewi. Iku lho, paling temen. Iya bisa jadi. Lho lah kok enek apa dienggo nggih konten rek enek ikune lah, Duk. Wis iki nae. Wis ning kono ya. Iku njupuk piring dhewe, iki tanggo aku. Ngono. Kita panganane tak anu tak tunggone nih. Kok kene ngene, kok dadi ngontene ngene. Iya. Apa gak ning meja ae? Iki langgitku ning meja iki mbek lungguh ngono kan penak to, tak jukukno kloso. Lawang kene mbok kancing kok. Enggak. Lawang iki lho kene, Ibu jukukno kloso, tak totone Ibu. Lah Ibu apa gawe konten ning kene anggitku. Lah enek ese bayi. Apa ese tak deleh ngene, Nduk? Itu mulai repat jeblok kae. Endi? Seneni aku. Lho wong ceblok dhewe dheke. Lho, klambine barang ya cebloki, Nduk lho. Kayak sing rahasia ora tak ketokno. Ya wis gak apa-apa ning kene lah, Nduk. Ning kene lah wis gak ujug kok krasa. Iki ese ayi digawekno Bunda Dewi iki mesti. Oh, wis tak ning kene ae nek no. Lah ya kaosmu lho. Terus selimute Repa karena anginnya ya gede to, Nduk. Anginnya iki gede. Nggo tripod ning kene ya piye? Ning kene tripod ya kena. Terus tripod ning kene ya kena. Lho, tripod ning kene ya kena pemirsa ya. Yang penting orang ganggu SM bayi. Orang ganggu kan? Ini deh. Sebentar pemirsa. Nah, ning kene ya. Nah. Lho, ki kene lho kena. Wes tak ning kene wes posisi meja ning kene, Dok. Wes oke. Ya kowe. Oke, sudah. Tak toto, aku tak izin neh, Dok, soalnya mau Alhamdulillah cah enek panas ya. Engko garing kumbanku, Bu. Bu, engko kumbanku agak garing. Iya, alhamdulillah. Nah, ini dapat rezeki. Iku lho, guys, gegerku sakit. Iya, pemirsa mau wis mbok critani. Ijek, iki dapat buah-buahan ya. Ada roti. Roti dari apa wi? Produknya Papa Cookies. Nek tuku ning ndi, Bu? Kerumpul Papa ning Cepu sing Intan tahu beli pas karo Mas Dimas sing nganggo mobil pas ning gone Pasar Tiban. Kuwi ternyata Bunia, istrine Pak Deko, mantri keliling kuwi punya ini ambil apa ya melok usaha ngene iki lho pemirsa. Iya. Papa Cookies. Anek segone to. Ya deh. Iki toplese aja dibuang. Tinggu gawe kerupuk. Iki. Kene ayam. Anek ndok senenganku. Bukan ayam. Ayam barang enek, Dok. Rambutmu, Dok. Saiki ae, Bu, wis. Petenge lagi kudu ra penak pemirsa mbah kena apa. Ambek dinten. Ambek sambal sithik ae. Enek daging gak gelem? Ma, gelem iki ambek mie. Panggang sithik. Iki apa ya? Boleh melebat kafe, Dok. Padu melebat kafe. Iki sambal. Iki daging, Dok. Iki daging. Iki oseng-oseng ati, rempelo. Iki kikil. No. Iki kikil. Kuwi mie ini tumplek kabeh ra apa-apa. Duh, iku mah. Ibu gak usah, ibu tak ambek iki lho apa jenenge? Bali, Bali daging. Kabeh iki sama. Iya gak apa-apa. Gak apa-apa. Tapi iki ada susu dibuat engko ada uyah, Bu. Engko ada uyah iki. Gak oleh dibuat pemirsa, gak ada uyah jarene. Heeh, dinggo ada uyah. Uyah ono. Iki daging lho, iki ayam asam manis. Ayam asam manis. Ngono. Kikil. Ya wis iki kerupuk senengane lho, Ibu nek yo lali gak nggawa piring ki terus maksudnya yo piye ngono. Mosok nyirak. Banget tenan masa pengen kene. Iki enek roti, guys, lho roti. Oh iya, ada roti, ada telur juga. Wes nanti Mam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana. Ada benar, amin ya Allah, alhamdulillah. Ibu ini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Iki solos ki.
risoles. Kerupuk melinjo. Iki ndok asin. Tarabika. Terus enek Bu, apa? ning gawe mie koyo ngene iki piye, Bu? Aku pengen iki, Bu. Mie iki. Iya tumbas mine sing gede-gede lah, Dok. Oh, mak gak Tahu. aku mak gak iso, Bu, yo gawe koyo Risol. ngene. Risol. Iya risolnya. Iki pentol iki. Enak cah masakane Mbak Desi. Wis matur sembah nuwun nggih Mbah Desi, bola wangine pemirsa sik mlepet. Matur sembah nuwun. Sik. Mbah Desi, Mbak Wit. Mbah Desi itu kakaknya Mbak Yi yang pertama. Sidik-sidik. Daging. Mau. Mau. Ning kene pemirsa nggih. Wis ana sing mapak poso. Panggene jenengan sampun mulai mapak poso apa dereng? Wih, enak mie. Iya, Pak, Dok. Oh. Ma. Alhamdulillah. Wis jajan ki. Ya Allah, kembangku padha guling. Oh. Oh. Iya, Angin ae ya. Yo. Angin. Angin juga anugerah dari Allah, Dok. Alhamdulillah. Itu nyukol kas. Tapi gak adem tenanan biasa. Jangan Kecil resik. Delok Intan makeme wis seger kok. Tutupe nasi mang gone ndi? Tutup nasi. Ini pakai di mana? Nah iki sing karepe Intan. Bu, iki engko blimbinge rujak, Bu. Lah tapi kan mosok mok siji tok ngene ngunci iki gedang. Iki enek anggur, enek jeruk. Nyah terus tak anu. Ibu gak dulu. Enggak. Bismillah. Ini banyak. Ini lo lah, ini Mereka juga mak siang toh. Ayo mam, makan pemasa mam siang lo. Ini kalian kok bunyi tak aku maknya. Engko jam 6 stop ya. Ya betul. Kan iki jane ayam. Jane apa kuwi? Sikil. Adik Intan ora gelem membesa. Iki lo gak iso gak kuat untuk Ambek rene lho nduk tan kene lho aja minggir-minggir lho lah. Lah untuk Mbah Yi yo dapat. Ya. Bunda Dewi yo dapat. Dapat kabeh. Aduh, sikil kering gini lho. Aku tak mami ki yo. Sambelnya enak. Yo ya melayu nek. Maksudnya ketendang angin. Tanganku bersih. Loh, enggak tan ketendang sikil Ibu. Ini namanya kacang kapri. Bismillahirrahmanirrahim. Iki kayune Ati. Pak Utoyo ya, Bu. Kayu. Apa lho ini? Kayak enak ini. Kayak suara orang melangkah.
kaki melangkah. Melangkah. Ketok lampu kamar mandi ngarep ketok lampune mati lho. Lah kuwi lho, bisane padang. Iya. Kok ngono anak Pak Sila sesuk. Pak Sila ning omah. Minta tolong. Minta tolong. Namanya panggang P. Ini lo caranya njupuk ngene lho, guys. Nek panggang kok gelem empuk. Empuk, Bunda Dewi ya ya. Mam. Aku Mbak. Mau tak tumbas sayur asem, ngombahi barang. Mbak, sambel misah-isah. Enak. Alhamdulillah lah ya. Engko bar maem Apa? wetenge tanek, wetenge wis ora ngelih, bubuke dadi tanek. Betul, 100. Enak panggang ibu. Enak nek masak agak asin. Kon mantul bar maem roti, mam iki Gak mam sego ya, Bu. Intan yo makane tak anu tangan pemirsa ora mungkin arep dimaem intan ra gelem kok. Ngene ndek disuwe lho. Panggang panggang. Ya Allah, wae enake Panggangnya panggang daging enak. Sithik-sithik kok nek pedesan. Mbak yo dapat sendiri kok. Ya, Jadi wes ki enak. waktu di dahar masing-masing kan. Loh, ceblok. Enak. Kak sido mak ibu. Aku bar mam roti terus mam iki mau ngoseng-ngoseng. Sironan. Sironan. Wis warek nduk. Enak dipanggang ibu, Bu. Ngerti, Mam. Panggang P iki jenenge panggang P. Nek engko dilanjutno rujakan yo berarti Intan kudu golek sayur ah. Ning ndi? Nang Mbah Lam. Lho kok sayur, buah le. Tambahi apa nduk ya? Ning ndi Bu ning golek? Mbak Nana. Tambahi timun. Enake panggange pemisah. Nak panggang. Tambahno Doyan aku panggang. gula abang. Dia bang sambil weteng pusing gegerku, weteng kubuk gegerku buk cekit-cekit cemut-cemut semut sedut. Ya wes saya nama mse ah. Ayo nanti mam. Iki panggang iki enak. Iya, mbok cukup naik sebut kabeh. Wes. Wes ngono ya. Kok telas toh? Ini tak buat Ini soto deh. Doyan iki pemisah. Aku mbek Iya wes. Dia kok digoleki lanjutane pemirsa nggo gawe rujak apa-apa. Matur suwun pokoknya berkate nggih untuk budeku, Mbah Dasi dan Mbak Wit. Sehat selalu. Sebentar lagi kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Terus puasanya tanggal berapa pemisah? mungkin ya Nduk 18 Februari. Enggak salah atau salah dan seumpama salah ya mohon maaf di pemirsa. Wes. Walah, kuatisen rasane awakku. Napa? Gak roh aku selimutan. Wes saya mau minum air putih sing akeh. Enake ya Allah masakan ibu. Enak. Alhamdulillah, tak patenane ya Nduk ya. Engko sore gak ngewek lagi, Bu. Ya kan kurangnya Nduk durasine, yo gawe mbah blonjo tuku nggek rujakan Intan tongko insyaallah ya ora. Oke. Baik. Ya wes ngono ae. Kok beti selingi opo? Weh, mlepet kabeh no. Mlepet neh, Nduk. Mlepet kabeh to. Nah, alhamdulillah nih pemirsa, ini unboxing berkat untuk yang kedua kalinya dari Mbak Jessica. Iya. Mbak Jessica dari sini acara 1000 harinya almarhum
Bapak mamahnya Mbak Jessica, ibu almarhum Bu Rias Rizky. Wis mugi-mugi paringi husnul khotimah nggih almarhum ibunya Mbak Jessica. Matur suwun ya Nduk Jess. Ini wis enek kerupuk urang, enek sampel. Iya, ada sempolan, ada kering kacang, terus ada kacang ditumis, mie sambil goreng kentang ati, betul, sama ayam, nggih. Intan mbak nanti apa? Engko nanti ae. Engko ae gak sekarang kan. Iki wacana apa nih? Lah iya. Ini wacane almarhumah Ibu Rizky Rias Handayani. Iya, terus ini ada jajannya juga nih pemirsa. Tadi ada duitnya sudah diambil Intan. Iya, tol ini. Maaf nggih Mbak Cis, dimaaf mengke soalnya niki bakdo buka berkat pesek Wareg. Ini nanti Intan maamnya nanti. Terus setelah itu stop ya Dok ya. Wis matur suwun. Wis nek pisange apa anu iki dimaem boleh. Itu ora penak awakku pemirsa glegek-glegek. Glegek-glegek muga-muga jenengan paringi sehat semuanya. Iya, tol. Karena tidak mengunboxing nggih. Saya mau bercerita sedikit sama jenengan semua. Boleh nggih izin nggih. Jadi saya mau bercerita sedikit tentang Rima. Tadi kan saya langsung ketemu sama Pak D-nya dan berbicara panjang kali lebar ya cara ngono. Jadi saya itu pengen bener-bener buktikno sing ngendikane Pak D kuwi piye Pak D Rima. Bu, ngaten iki mengke nek jenengan wangsul omahe kula resiki, kula diwantemi. Terus tangga-tanggane sing depan langsung gruduk. Oh, nggih Bu, niki wau nggih ajeng dimandikno Pak D ini nggih emosi. Pak D ini diantemi. Sik. Terus aku mlebu, Dok, Rima gak boleh ya nek karo Pak D, karo siapapun gak boleh marah-marah ya, harus disayang. Wah, ora, maksudnya ora ini berontak. Saya nggak tahu maksudnya seperti apa ya. Ora. Lah Pak D ini nyusul di belakang saya. Rima lagi kondisi maem. No asike lo langsung dilemparke ke Pak D ini. Biuk. Ora Pak D ini diusir gitu. Nduk aja gitu, Nduk ya. Aja gitu. Tak tenang no. Ngoten niku nek mengke kula Bu nggih muring-muring, tak dusi napa ngoten muring-muring. Terus aku kok ya pikiranku dadi melayang adoh ya. Maem pisang, guys. Iya, Mbak Maem pisang. Kenapa ya kita maksudnya kayak grup Mak Ngati ini Mbak Jessica Mae kalau ke sana alhamdulillah responnya Rima baik. Tapi kenapa kalau dengan tetangganya nggih bercerita seperti itu nek Rima itu sering marah-marah, rumahnya sering dijeboli, dan itu ceritanya podo karo Pak Dene. Dan tadi saya buktekno dhewe pemirsa, Pak Dene di sawat ngono. Terus tak pikir apa mungkin ya dia itu masa lalu pernah dijahili atau mungkin ada maaf nggih, bukannya pripun ada mungkin ada di sentil sidik atau bagaimana terus membuat dia terluka atau bagaimana saya tidak tahu. Tapi saat dimandino Mak Ngat ini dia mboten berontak, mboten marah, atau dalam hatinya Rima dia itu kalau mandi harus pendampingan yang sama-sama cewek. Maaf loh nggih, mungkin juga karena koyok Intan aja iku ibarat ngerti ibune ngene iki roke ketok sithik ngono ki Bu, gak boleh Bu sarung. Mungkin lho ya. Mungkin dekne yo ngono isin mungkin nek aurate didelok yang beda jenis mungkin Rima ngono. Jadi ya semoga semua baik-baik saja kedepannya, muga-muga Rima senantiasa paringi sehat. Amin. Dan keluarganya yang merawat ya, yang merawat juga diberikan kesabaran, ketabahan. Wes omongan banyak karo Pak Dene dan saya bersama grup Mas Dimas dan juga Mae, grup Super dan grup Barungan, seumpama silaturahim ke sana diizinkan. Jadi tidak ada kata-kata kita itu nyolong-nyolong ngonten boten, sampun transparan, kula sampun izin secara langsung
sama Pak D-nya, dan Pak D-nya mengucapkan, Bu, saya mohon maaf kalau tidak pernah ketemu ibu dan maksudnya ibu kali sedaya kemawon sing sampun bantu Rima. Kula ngucapke matur suwun. Nggih Pak, sami-sami kula nggih matur suwun sampun diizinkan angsal akses masuk teng keluargane jenengan untuk memberikan titipan saking pemirsa yang baik hati dan budiman. Pokoknya boleh. Ya Nduk Rima, semoga kita doakan Rima kedepannya paringi sabar. Kalau Intan barang ya kudu sabar ya, gak boleh marah-marah. Intan kudu bersyukur jadi kancane ibu, ya aja marah-marah terus ya. Nggih pun kami ceritanya cukup sekian dulu ya, jadi 2 rakaat ya. 2 episode, maksudnya episode sing ndek mau buka berkate Mbak Dasi, sing kedua Mbak Jessica. Iya, Bapak matur sembah nuwun pemirsa, kami pamit dulu nih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku tak langgune istirahat pemirsa. Awake lagi kleyang-kleyang ra karu-karuan rasane. Adem panas, pon mugi-mugi jenengan semua sehat. Gimana pamitan ya, Dok? Wes, ya wes, cus. Ya, cus.